Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo sing jare diingi Mbak konten masak karo yang nyaman. Oh, masak semur, guys. Masak semur guys. Semurnya apa ya? Bumbune Miri, merica, terus bawang merah, lomboknya diutawi ngono kae guys. sumber bawang. Nah, iya iki ala mbokku dhewe. Iya. Kene yo ora semur bening yo mo. Iki enek Tahu, tempe karo endok guys. Iki nggo. ndoke karo nang kono. Apa tek ngono ya? Duduk. Ngene Mas, enak lah. Layak montore iki gede ini to nggone liya iki. Ke titit ngono. Lah kenapa? Lampu remote entekno. Remote gone dhewe. Batune entek. Piye anu kena nganti? Ning Ngawi enek ora ya? Kowe sak remote. Apa? Ya kesuwen oi. Nek tuku ning Shopee iki nek tarah urung entek kae. Nek tuku ning Shopee lha iki wis kadung entek ya ndang sing Berne. Njaluk aku. Kamu ini di bawah kono. Apa? Apa elektronik kok? Nek Raja Wali paling enek. Enak ya. Ning aku apa nek ning apa nyono kan aku. Heeh. Enak. Kono kan aku. Aku roh Erik ki nggawa gue tepundik ini lho iso ngewel ngene ya tanganku. Aku iso ndredeg ngewel ngene. Ya kenapa? Ngerti muatane Erik kuwi ki aku iso ngewel aku. Bobot 10 5 pentang. Sing pertama. Lah lek parmen itu tekan kono lho perahu tekan gede kok. Lah wedi rek, Mbak. Gede arek golek ya. Aku ki udah mulai lek seneng arek ngono. Ora apa-apa aku ngono lek parmen itu wedi ngono. Wedine ki nek arek golek ora mesti balik kono ki ngono. Kajarku pakmu tak kono teko TPN gak. Dene ki iku arep melu. Dadi Pak jarine aku melu kan aku sesido melu. Kaki kok ora Kat. mudan terus gak. Ketak telepon nek. Piye dikancani no aku muni ngono. Ora aku wis teko tugu kok ngono. Lah sing inu yo geger aku pengen rai mak muni ngono. Wong kuwi unik iki. Wong iki gak nyang kerja. Nanti Wong terima ini jam. nanti Ndene bang dhewe nyapa lek Tri. mau bang apa? Katanya kada luar sono aku tenan. Duh, mas aku lagi Mbak. Heeh. Ajaran aku ning kene wong e. ATM ini. Oh. Lah pernah tau diisi? Kan diisi ya, Bu. Tapi kan jalan dulu transaksi ya. Ya padha karo benang kok ATM ku ya. Loh. Lah nek nganggone Brimo. Dimo ya ora ada ATM kowe. Nah, ATM kada luar sono masalah kok kan ada aplikasi. Mbak nek geblak Mbak anake Mbak. Mbak, geblak Mbak, anaknya Mbak. Aja enak-enakan dhewe ya. Iki modho nang Terus lanjut guys. aku malah agak pegang ya mak ya. Sampeyan apa jalan-jalan? Oh iya. Oh. Ya kowe nek sing ngomong no. Aku abang lah, Pak. Kok abang. Putri wong tak omongi. Gejep. Gecek kok besi kan. Gua mau piye? Sok dijak jalan-jalan Pak ya. Wong kono kabeh aku ngene. Lekes ndoke, guys. Ini apa ya Mbak ya wong keluarga rek yo. Wong yo ora tahu. Nang Rembang lah lho. Nang Bambang mau. Lah bis loro Mbak. Siji yo ngeke pira? Sak bis. 25. Lho, regane 4 juta. Halah 8 juta wis. Lha mangane rumah sampe
Yo kon bontot dhewe yo. Yo. Yo mangane yo ditanggung dhewe, sing penting kene iki nganu. Bontot ae lho bontot. Sak bis 35 berarti rong bis wis 70. Iki dimplongno saiki apa engko? Bang nyeterno sarung tangan. Wong iki jek balik rene. Nek nyelek panganan, Mak. Panganan apa? Yo tempe apa. Jadi nak juga itu nak nibas rene mah. Wis sing jaluk yo sapa Sri? Wong kan dek sore tek sedat-sedet ae nyapa? Nanti. Mbak Puji. Karo anake. Karo kowe no. Karo aku kena apa? Wah, anake nesu ndelok es krim diguak kae kok. Jeko kan di mana? Es krim. Nututi Mbah mana? Kok sak rene? Mbah, ditututi anu. Dibuka. Ya wong. Loh, lah nanti Nan melok rene. oh langsung guys, bumbune langsung. Gak kobong iki nggo. Ambil ku gorengnya Sri. Karo tahu. Karo tahune sik. Wong ngandangnya lah. Sapa nih? Kakak mau ini nak sing arep ngobrol dia mau Pak. Anu minggat wae ditinggal wae. Iya jelas. Heh, Kok dia itu nanti anu minggat. Endi nan? Oke itu. Wong apa melapake Gembokku. lho mbak di nganu terus di ngenteni garing. aku besok yang putih jadi orang tuan ngono kuwi ra. Iki kan kok tak sampane nyemplung. Terima tak ulek awak. Tempene gak usah digoreng, tahunya gak usah digoreng, guys. Iki semure wong desa. Lah wi, padahal apa dimplok wi. Padha samplung nemplung-nemplung kok. Brewek gak iso masak we. Tangan-tanganan yo ngono kuwi. Lah kula bumbune padha lho nek tangane beda ki rasane ya beda. Oh sambel lah Mbah Nong rasane. Pun mantep sambele. Sambel utuh ya, Mak. Siapa? Kae lho Nan ya Allah. Siapa, Mbak? Wah, lah diranduki ya Sri rambut anake. Heh? Ku ya? Wangi-wangi kene ke ya, Mak ya. Utuh iku samu, dan tapi nyatane tak sambel lho dipangan. Ya tak ya. Aku nyambele Bu Lili. Bu Lili sing gene pengen sambele mae. Iya barang. Yo, Udah selamat ta pengen. apa? Badok dhewe. Mau ambek sapa? Walah yo goselanan. Ning kamar mandi ya wenan. Aja ning kamar mandi, Cung. Nang kene lho, Le. Oh bocah. Rene. Nah, nah. Kabeh tel ngajari kono kabeh. Boleh? Cites ae. Kabeh iki. Ya, Mak. Kok kan nggo nganu sat
Dadi ki kowe ngantek kewentel ngono kae. Kalau tak asal saya tiga kalau sedikit kalau kayak gitu. Bon mak. Ndoke dimplungno. Kok nak semua pae. Nah sana kita pelah. Wes lanjut lagi, guys. Loh, Bintang masuk. langsung Iya. miring iki lho. Panas sih. Wes sok. Ini mau dia. Ih, Dadi kecape langsung ge. Iki lho Mbak pesone. ki besone. Kurang amat kita mau semua apa tok. Kurang. Masa orang. Apa? Kecape wajib nganggo bangau. Enaknya nganggo anu lele. Apa? Nyaper ra dibisene aku dadi Hanum takon miso, cuk ngono. Wong iki jono ta. Inget katane putri iki langsung Mas. Pedularan HP-HP-an lho, Put, Mbak Putri. Tinggal nas Jawa ya orang arah ngomong detail. Rama kae iya ya. Jadi maksudnya cek cilik ngene iki ora ngapa nyantole. Iya. Lah kowe kuwatir kaya sapa jenenge? Bojone Lekna sapa? Dancuk kalau Nan. Apa Nan? Bang apa? Ndang kowe ae lho. Sarwinan. Mbak, iki lho Mbak, ditukari. Mongko nek ra ndek bola lho. Lanjut, guys. Ki Mbak Endo wis dicemplungno. Tek rupane ngene lho, Mak. Semua Put. Kurang kurang kecap apa? Oh, aku gak pengen nonton-nonton. Engko nak sampai Sikilmu cuma tetek ah. ben matang. Ben rodok sap. Jadun ndok. Makan telur. Tante satu. Mbak Num tahan ya. Mbak Num. Tante. Mbak Num. Mum, botak ngono kok. Rame maji aku ngene kamar mandi dak. Delok. Ini tak bukakno. Ini mau gak doyan? Iya, satu wae. Engko dipek nana, pokoke gak tatan. Terus nyatu tak bukakno. Nom. Aku minta ndang. Ora iso nopo wi. Minta. Pancingnya ora gatel di. Ya Allah, dimplok dhewe neh. Kuwi lho anak njalukno. Ora dibukane malah kan. Engko nak kerenan mek dhewe. Ya engko nek gak gelem tak entekno. Iki lho dibuka. Kene njaluk. Ya Allah, mentolo. Nah, iki lho. Kok mine cilik-cilik? Iki enak. Duh. Lah enak kae enak sing gedhi lho. Ora gelem anakku tel lho, nek diomongi kok sok. Iya iya. Hanum adikku ya ne. Tangan aku kok jek kabeh tak antem iki. Tangan kok jek. Sak kan blonjo to. Tak tekoki temu ya kan. Mbak Ase. Nah, wong tua kan gembel cukup to. Iya, malah gila. Iki beten anu mau nih. Gedeng buyar ya wis piye. Asih sebab saja ki Mak. Heeh. Nek kono kan esuk to. Apa ya teko kono? Kalau ora terus Gunung nambah ini iki gak tau ning gender to. Iki lho guys, dadine koyo ngene guys. Jek ndang udek. Semur. Isine apa ae delokno. Oh. Tahu ndok.
karo tempe. Duwe godhong salam, guys. Kayak laos. Ngene iki kok nek nganu koyo gudeg ngono kae ya. Nek suwi ngono kok gudeg. Rada gudeg dulu. Enak. Nah, biasanya ngomong kan ngono kuwi dintas. Apa? Wis semua penuh kuwi dintas. Lah ngene iki terang mbok entas. Kan dintas. Kalau Pak ndadi mboy mangan. Ya mana orang kok penuh. Man ora, Pak? Mau pengen. Nanti. Mbak Kliwon. Gak buat tenang karo tenang jangan nggih. Duh, oh gak diopen nganu, gak bentar dhewe Mbak Kliwon. Nggih. Duh, tebang ndi wonge? Tergantung ngono lho nambah kote. Iki guys, yo ketok enak ngene guys. Iki tinggo ngirim tinggo penebang saka Bluro. Iki adol semur ngene iki payu kae. Entak lah kok. Nek wani bumbu. Yo wani kok. Adol semur kok. Lah kok adolmu nganu. 5.000. Lha pira? 5.000 yo ora nyandakno, ndok ketoke pira. Duh. Semur tahu tok. Duit laos bareng guys. Piro ndok kira mbok hitung. Gak ndok nah berarti mak. Cuki no. Cisongo. Tak sabare marak manjir. Kabawe nah. Wae dudoe sing akeh, Mak. Wes. Wes guys, mau lanjut ngirim. Tapi engko ning vlog berikutnya ya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.